Sampeyan tenang ae. Sing penting apa? Jenengan nyekeli dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu. Ketika datang kepadamu wahai orang-orang yang beriman, nalikane in ja'akum fasikun, kok enek wong teko moro-moro marani panjenengan. Sing sifate wong kuwi mang adu-adu nggawa berita sing ora jelas. Fatabayyanu. Mau klarifikasi, takono sik, nyatakno sik. Kaya nalikane desa iki nalikane viral riyen. Viral apa kuwi? Sing son rasida kuwi lho, kadung dibayari lho. Pripun to Pak Kapolres niku? Lha nggih. Kok batal? Lah iya, lho. Aku kan tau krungu kuwi. Tau ngrungu kuwi. Kula mboten melok komentar. Kula ya ora nelpon anggota apa piye. Aku gak ngono kuwi aku. Karena ide dilikne kalian Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong sing beriman, nek ide pancen beriman, inja akum fasikun binaba'in fatabayyanu. Akhire dilalah kula niku duwe kanca sing gampang sapa ning Sumber Sewu iki. Ya toh? Dilalah enek saudara Heri Brengos, Pak Heri kuwi mang. Akhire tak takoni piye to Sumber Sewu iki jane piye? Kok ning jaba suarane ngene iki piye? Kok enek wong nggawa berita-berita, lah iki kan wong fasik. Wong kadang wong niku ngunggahne berita niku gen akune rame. Bener napa mboten? Akhirnya memberitakan ini, memberitakan ini, memberitakan ini. Lho nggih, lha wong aku tau diberitakne aneh-aneh mek bojoku ngamuk ya. Bah, jenengan enten info jerene ning mriko duwe bojo, ning mriko duwe bojo. Iya guling Pak dhewe. Lah nggih, wis ngono kuwi. Dikira aku ben kota ngono rabi ngawut ya. Dikira kaya garangan-garangan iki. Lah iya. Dadi wis ngomongne swara wis ngono kuwi wis biasa. Tapi piye carane inja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu. Kok teko ning sandingmu iki wong-wong sing hasud. Wong fasik tukang gawe dosa nggo berita sing ora-ora. Lah iki lungguh bareng takok sik. Penak komunikasi. Ya wis ngono kuwi tata carane Pak Polisi barang kan ngene, Pak Dan Ramil, Pak Dandim ya tata carane ya ngono kuwi, mbuh bupati, mbuh apa ya ngono kuwi lingguh bareng jagungan sik. Aja sampe awakmu ki nek wong mulih kok sawah ora ngerti apa-apa mari kuwi melok maido. Lah iya iki lho ngene. Contoh kaya saiki iki. Wong wis ora ngaji, ya ora ibadah, ora apa, moro-moro tangi turu jebret maido program makane Pak Prabowo iki moro-moro. Iki piye to ki lawe apa ngene-ngene padahal kowe iki ra ngurusi, kowe pawone ya ora, urunan ya ora, moro-moro maido.